prajurit Pusaka budale Rawana Dyatama maju perang bela negara. Yuk yuk yuk. Yuk yuk. Perwati Ibrahim Turoko Roh prajurit Pusaka budale Rawana Dyatama maju perang bela negara. Sekar Ngarok Indonesia. Yo yo yo. Yo yo yo. Dyatama Saka Saka lumaksana prajurit Saka tadi Durga Manda Kalasena. Saka lumaksana prajurit Saka tadi Durga Manda Kalasena. Yuk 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 yuk. Sekar Indonesia.
Untuk adik kita tercinta Berlian El Naura Evelyn, semoga menjadi anak yang selalu beruntung, berbakti kepada orang tua dan bahagia selamanya. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagia selalu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga taruh hati. Bukannya beli atau gak mau, bermodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua amal dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Oke, dihitung dari 3, 2, 1 boleh ditiup. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Dek Brilian. Happy birthday. Yo. Sekar Karon Indonesia. Wah, asik banget. Buku sing rupa kanggo melon. Angapula kosoro pusanarira.
Sogo, tak sogo. Tak sogo, tak sogo. Yo yo. Sekar Narang Indonesia.
lamun koyo rukun ake kang kayung dadi sanaiku mengayu nyawisi ing anakmu sandangi kalamku Nenes wicarane Sekar Noron Indonesia. Asik. Yo. Yeah.
Oh ya ya oh
Des, durung wayahe, Des.
kaya Arepku jaluk diesani ingkang laku kudu ngerti loro aja dipikir tapi badan pati Mangkoke keri ing jaman ya sing eling dik eling bab apa mas iku budaya pancen geger kandhamu ya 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 oh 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 ya ya iya mas aja dikelera lero lero mas aja dibayai bayai ku jalan di esami mas ingkang laku kudu ngerti loro aja ditinggal tapi badan pati mangkoke keri ing jaman Bangyo sing eling dik eling bab apa to mas iku budaya pancen geger kandhamu ho ah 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 ya ya Ayo, baroke, os, os, ayo, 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 ayo.
Sabar. Iya. Arum arum burat wengi lir pancaran sari. Arum arum burat wengi lir pancaran niki seni warak putri ingkang asma Nyai Bandalaki SMP Merati busana edimeni sanyata dadake sang narapati. Oh ya, oh ya, oh
kleru. Wah, wah. Aku kleru. Wayo. Wayo. Oh ya. Yuk, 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 yuk. Wayo. Ois. Oh. Ayo. Kondes, komet Andes. Ois. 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 Oh. Ini Des. Untune piye untune? Piye? Atel. Ayo, Mas. Aku kok go komis kok malah itu wah. Irunge kok keri to iki. Apa nih? Ya gue kumis, gue kumis jal, iso ora. Tunjukkan. Muni to, Parang lawa. luntas to. Boten kula. Boten. Salam semet. Cih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, Met. Alhamdulillah. Awak dhewe wis dadi kok ngene iki. Nggih. Iki kelakuane sapa? Bose, Jimbung Majimbung kae. dhewe. Malah kon dadi kon gatel-gatel kancane. Lah iya. Irunge bareng disogoki kumis. Ya ora apa-apa. Biasa. Yang penting dhewe tanggung jawab. Tanggung jawab. Wis lunas. Lunas. Wis nas. Ledadan 2 jam. Lah iya jogete 5 menit. Ana bolo dhewe. Ndi? Bocah-bocah senimane kae. Heeh. Kae tukang warak padha. Heeh. Ayo tukang jaranan padha. Tepuk Guyub tangan, rukun. tepuk tangan dulu. Guyub rukun gemari palo jinawi Nah, tekan kene. betul. Iki acarane apa kudu ngerti. Acara ini pun ulang tahun. Ulang tahun. Nggih. Koncoku malah dadi setan rene. Sapa? Kae Iqbal kae. Tukang suling kok malah dadi vampir to, Bal? Tapi ora nyatek, Des. Hah? Anggel tepleki duit 100.000 plek nang Langsung- bathuk. Langsung tilulit. Ayo. Heeh, didongakno Mas Andes. Iya. Heeh. Ulang tahunnya siapa? Berlian Ernaura El alang temen.
Evelyn. Evelyn. Basa tangkeme wong Jawa disen Inggris ra iso. Iya. Padahal kowe kepadal untul ayo luwih jelas to. Kepadal tambah prongos iki. Didongakno. Heeh, muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Heeh, dadi anak sing saleh salehah. Berarti ale wong tuwa. Nggih. Iki ulang tahun kepiro to kae? Ke 7 tahun. Hah? Loro kae gur jruni etoke diwaca delok. Oh, Loro. aku ora weruh buntute kok. Ha iya. 2 tahun. Nggih, napa? Lek bung tambahi 100 ki lho. Lah kok iso? Sumpah. Siangno Aku berarti tombone gatel duit 100. doles kayak gini. 100. Alhamdulillah awak dhewe ana bintang tamune. Nggih. Ana Mbak Excel mau Excel, kae. nggih. Iki tangi yo kene Mbak Excel. Heeh. Tangi yo. Ayo. Perkenakan. Rambut iso wumping. Apa nih? Ini separuh. Oh. Ya asik. Aku nek Excel tangi aku malah tambah isin. Lah kok iso? Dhuwur kene. Ayo. Iki termasuk Mbak ojo jodoh aku. asik. Rada mundur. Rada mundur. Ayune kelewatan Indes. Alah. Kowe tak idoni ah. Aja ngono to. Sidik. Ayo, Mbak Excel, heeh, kata-kata. Kata-kata buat masyarakat Yogyakarta. Lan ugi kalih ulang tahun. Kalih ulang tahun Didik, kalih jadilane putra bareng budaya. Dicawak. Bayarnya dicawak. Orang ini teman-teman urung madang aku. Luwe. Aku nek biar aku longsake tak antemi. Lah kok iso? Ya jenenge menungso ki nek lupute to, Des. Luput. Heeh. Ayo, dinai mie. Heeh. Mie sapa? Mie Mas De. Kadaluwarsa aku. Baik, yang satu ini dengan Mbak Excel silahkan satu tumbang-tumbang berikutnya. Ngomong iki ki ora usah digowo-gowo, sing galon dhewe kok ya. Njiko galon gantane. Ayo. Ngomong. Ayo ngomong salam sik. Ngomong. Iki tak uduk wong liya antemi. Ayo Mbak Excel, ngomong. Selak giatel, selal. Ih, nyep awakku, diampun. Lek jembong. 100 nah iki ra wis. Tahan aku tekanku. Iya ngomong Mbak, ayo. Halo. Ayo lagi halo. Ayo, ndak ngomong. Kowe kira payu kek, sing payu kene. Ayo ngomong, Mbak. Halo. Good ngit ngono. Good nih. Good ngit, nek bengi lak nget. Nget lek. Good nget ngono. Dang ayo. Kok iso ndredeg? Kowe cedak wong rongos ndredeg. Apa menak? Kowe soleh 5.000. Aku urung, Bu. 100. Kene. Ngomong lek sel. Awakmu karo kumet ngomong. Aku tak luru dhuwit. Aku. Iki ge tombok gatelku tuku kalpanak. Malah. Nggih, sumangga Mbak Excel. Disapa sedulur-sedulur dari Yogyakarta, sumangga. Oh. Priye? Keringetnya netes. Iki untuk keringet sumur. Des. Kowe mah dadi wong gemblong Dumeh rambutnya gembel. Andes, nyanyi sik ae, nyanyi sik. Aku 5.000 tok DP sapa? Kowe kualat kuwi. Kowe kualat. Kepiye? Ngomong apa, Met? Kowe rak dipuk. Kowe selak dredeg asal. Ya seragat nisakno ya. Mas mudhun, Sal. Ya wis iki ana sing request jaluk lagu Met. Piye, Met? Ora dinyak-nyak duit mripatmu lho. Oh. Piye? Alah, bocah lho. 100. Nah, kuwi. Mripate ngene. Ya non. Oleh. Iya. Oh, Excel. Aduh, aku ora oleh pisan. Ya alhamdulillah, tak lagokke, Met.
jaluk penyuwanane kae bose iki nek ora taluwi payah. Iya. Iya kasunyatan. Raga kang kajirat tresno itu ya. Dinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ya baik untuk hadirnya permintaan dari bosnya apa iki karo action joget-joget kabeh sel ayo kabeh ya sih iya tenang aja sik sik tak aman kan endi tuh oh actionnya mangewu kan jupuk nek 50 gelam ya yo manam jupan kono sik klontengan sik yo ayo selak giatul ki lah wes ayo itu abang-abang tuh yakin kok ayo oke oh iya ayo sonyong sik ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe bal lumane wong liya luwe ngapuranan aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk atiku mati durung lila kowe ngandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara perkara satresna ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa laleni aku sumate wong liya ayo kasunyatan iki lho Dek putra para budaya Indonesia Wilayo Wasik. Yo. Rewangi Bang oke ya rewangi sih Yo, paro yo. ya aku deh ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas
Pun, awak dhewe wis dikodo wis. Heeh, nggih nyuwun Pak. Iya. Nggih, nyuwun pangapunten. Karang ya wektune iki mepet. Awak dhewe wis dikodo ya wis. Alhamdulillah wis gatel-gatel wis ilang. Heeh, nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten benak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis monggo. Vokal iki tambahi mas. Cik cik lo, cik lo, cik lo. Ayo mas. Ayo mas. Ayo mas, selak birang mas. Ayo mas. Ayo semoga mas, ceket-ceket mas. Selar pindah Cikampek. Ayo sesuk mas Gusti selak pindah Cikarang loh. Jam itu. Jam itu. Gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana nganti kasih sayange
sing kaya saliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe Pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jaluk dilairke nak keluarga sing kaya ngene kudu apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire cerita sing paling larani nalika bapak lunga tinggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo ayo deh sing gawe tambah lara wong tuwa kaya ora ono yen dikasih sayange sing kaya jahliyane matur sembah nuwun bingung dhewe-dhewe Putra Barabudaya yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jaluk dilairke ning keluarga sing kaya ngene tak ompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat nalungane mergo radi sapa wong tuane kudu iso ngadep dhewe ra ono segalane men anak sing rusak omahe ora ono sing jaluk dilairke nang keluarga sing kaya ngene terima kasih tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire Saka ala keri-keri Saka ala keri-keri Saka ala keri-keri Saka hehe hehe Ini men anak sing rusak omahe
Ono Penggi percussion. Mochi, mochi. Penggi percussion. Arep bali ora, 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 arep bali ora. Ora.